Indah singitan. Pinggirku. Boleh kabeh arek-arek. Karo aku urip dhewe kok. Ya. Mari. Iku ndukune es kutekku, Mbak. Rawon dari Gresik, Jawa Timur. Gede-gede kawan dagingnya. Apa mana sih dodol tambah kewon iki lho. Gede-gede. Mana sing nyekel iki lho tambah gaenol. Dari Gresik, Jawa Timur. Siangku di sini kawan, alhamdulillah. Tinggal dipilih nasi rawonnya, bakso dan minumannya es cendol. Cendol dawet katanya. Alhamdulillah dikasih kuah sama kerupuk. Lah ini dia. Diusung satu persatu ke depan sana. Belum kasih kalau saya berkata dengan sampai Solo datang panggilan satu dari Nopo, satu sampai dari bisa pun agari. Antri di sini. Ditambahi daging, ditambah kerupuk, ditambah kuah jadi rawon seperti ini. Jadi bakso seperti ini loh kawan. Jadi rawon seperti ini loh kawan. Nah, terus dibawa ke depan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengenai salah singkung, berawukan menteri, menggah pulau polong juga saking dalam, namun diketani sekar tempoh pemulih satu klik, yunto arupi temanten kakung Mas Rizky. Ing pangangkah badhipun borong pasraken cuma tekat dan bisa Bopo Ashari Suwardi Sodoro Sedah. Anggenipun anggolo wetah wonten ala becik bener rukun ngomongin nggih dipun borong pasraken dumateng warga ing mriki. Teman-teman lebih mangkenipun ampun bilih Mbak Nidia mangken wonten dalem Bopo Waktu 2000 itu badhe karengga kados putranipun piyambak tak saged-saged pundi kadaya wetah.